Nggih, wilujeng sonten Cahaya. Wilujeng sonten Mas Edi. Alhamdulillah, pesona manten anyar. Oke, Kai. Nggih, Oke, baik. Nggih, Cahaya. Iya, Pripun, iya. Mas? Ya. Iya. Beri mangke niki mau langgam mat-matan sampun. Beri mangke katuraken nuansane gawe beda ya Cahaya. Mumpung iki sowan wonten ing Magetan. Heeh. Nah, yang ngono kuwi. Lagune apa aku manut Cahaya iki. Nggih, kula nyuwun salam kangen. Salam nggih, kangen. Mas. Nggih, beri mangke katuraken wonten ngarsaning para tamu. Dan juga tentunya terucapkan selamat berbahagia teruntukkan juga mempelai. Nggih, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kayak aku bareng ki koyo sok ben ya. Amin. Ngono ku ya Mas kira-kira. Tunggu dinungo ya Cahayu. Nggih. Nah, sliramu sing wis entuk ya muga ndang bahagia. Ndang nular ning jenengan. Amin. Amin, amin ya Allah, amin. Amin. Ya, salam kangen ginarep nuansa tayub adang. Gongji. Buka gongji. Rone barang. Sidarangan Alindra Musik. Lumantar Dwi Media Pro. UGDK Audio. Saben ku nyawang potomu rasa kangen marang sliramu biyen nate anggung tresno bebarengan neng kedung ombong Saiki aku wani membacakan kepiye wartane aku tansah antu muga liya dina iso ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwunku mring sliramu Lumantar Dwi Media Pro juga JK Audio Master Sebadun Balirah wilujeng kendang saben ku nyawang potomu
Mbiyen nate andun tresno bebarengan neng candi Ceto. Pancen kudu tak akondi yen to tresno ra kudu duwendi apa tresno jroning ati nanging piye kudu tak Nyampleng ya Mas iki. luar biasa. Dasare sound system yo gandem marem cahayu. Ngene sinten Mas? Niki yo DK Audio. Niki live streaming Saking ya. sarangan. Niki live streaming Dwi Media Pro. Dwi Media Pro. Dilanjut ya Mas. Kalajengaken cahayu. Panyuwunku mring sliramu Setunggal lelagon lumantar salam kangen sampun katuraken wonten ing kalendhangan sonten kalenggahan mriku astunipun ugi mangke mbebeli tasih kepareng katuraken lalipur wonten ngarsanipun para lenggah para tamu.